Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabdo paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari Filemon pasal 1 ayat 1 sampai 7. Dari Paulus, seorang hukuman karena Kristus Yesus, dan dari Timotius, saudara kita, kepada Filemon yang kekasih teman sekerja kami, dan kepada Apfia, saudara perempuan kita, dan kepada Arkipus, teman seperjuangan kita, dan kepada jemaat di rumahmu. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau dalam doaku, karena aku mendengar tentang kasih-Mu kepada semua orang kudus dan tentang iman-Mu kepada Tuhan Yesus. Dan aku berdoa agar persekutuan-Mu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Dari kasih-Mu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan, sebab hati orang-orang kudus telah Kau hiburkan, saudaraku. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Sewaktu Paulus menulis surat ini untuk disampaikan Onesimus kepada bekas majikannya, Paulus sadar bahwa masalahnya sangat peka dan harus ditangani secara sangat hati-hati. Ia tidak tahu pasti apakah sahabat lamanya itu bersedia mengampuni Onesimus, walaupun bekas budaknya ini sudah menjadi Kristen sekarang. Tetapi bagaimanapun juga ia telah meminta supaya Onesimus pulang kepada tuannya, dan untuk itu ia akan menulis surat rekomendasi, yakni surat ini. Usaha Paulus ternyata berhasil. Filemon demikian terharu membacanya, sehingga ia menyimpan surat itu sebagai harta yang sangat berharga baginya. Namun surat itu ternyata berharga juga bagi Allah, sebab ia telah mengatur supaya surat itu dimasukkan dalam kitab Perjanjian Baru sebagai contoh surat menyurat yang unik. Surat seindah itu seharusnya mendorong kita berdoa, memohon agar Allah membantu kita, sehingga korespondensi pribadi kita juga beroleh nilai abadi. Amin. Mari kita mengambil saat hening sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manunggalkan sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken guming panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabar ing gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka,
Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan Paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti wedal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitados dalam pangajeng-ajeng umat kagungan Paduka ing sandenging jagat. Ing nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedaya dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan menika ugi salah satunggaling perangan anggenipun mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, anggenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia, ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera, saestu kasembadan. Mekaten ugi Gereja Pasaman Paduka ing sandinging jagat ingkang Paduka timbali ngestokaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Bret Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwiti Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh Paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Bret Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanran nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi. Wirunggan para pelados Paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mulih menapa ingkang sami kawula ladosaken menika minangka wujud syukur awit sih kawilujengan Paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi adi yuswa tansah Paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan adi yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah ing kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang ing dalem menapa dening kriya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat, lan menika dados sarana puling kegiatan kesarasan. Wirunggan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan
Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titi wanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit tingkat dasar ngantos inggil, Gusti berkahi ing temen teliti, pinter-pinter njagi diri, kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur manipun ngayahi jejibahan panyambut damel ing saben dinten, Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalau tanah kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan ing pandonga mila senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempu ing manah semplah sedih nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika. Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken. Sedherengipun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.